Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken namine kula Irfanatana Ramadhani saka kelas 11 Teknik Otomotif 3 nomor absen kali doso. Kula teng mriki badhe gawakaken cerita fiktif tentang asmarane Bening lan Arjuna. Asmarane Bening lan Arjuna. Ing sawijining desa ing Jawa Tengah ana sawijining pawongan enom lan ayu jenenge Bening. Dheweke kuwi anak saka petani sederhana, nanging pandhewikan lan duweni sifat penyayang. Bening asring nulung wong tuane ing sawah lan uga sekolah kanthi semangat. Ing desa iku uga ana sawijining pemuda gagah jenenge Arjuna. Arjuna kuwi anak tunggal saka keluarga sugih, nanging dheweke kuwi bocah sing rendah hati lan ora sombong. Bening lan Arjuna kenal amarga sering ketemu ing kali nalika pada nyambut gawe utawa nggawa ternak ngondeni. Saben ketemu, Bening lan Arjuna asring ngobrol lan guyu bebarengan. Ora krasa tresna wiwit tukul ing atine Arjuna lan Bening. Nanging rasa iku durung bisa disampaikake kanthi langsung amarga ana beda status sosial sing kentel ing desa iku. Wong tuane Arjuna duweni pandangan sing beda lan pengine anake nikah karo wadon saka kalangan ningrat. Sawise swetara wektu, desane keteka masalah. Ana preman-preman sing asring begal lan ganggu ketentraman warga. Preman-preman iku nggawa senjata lan ora segan-segan nyerang warga sing lawan. Warga desa dadi was-was lan ora wani metu wengi. Ing sawijining wengi, nalika Bening lan lagi mulih saka sawah, dheweke dicegat dening salah sawijining preman. Preman iku pengin njupuk duit lan barang-barang berharga sing digawa Bening. Bening kaget lan bingung, nanging dheweke berusaha tetep tenang. Nalika preman iku nyoba njupuk gelang saka tangane Bening, Arjuna teka lan nulungi Bening. Arjuna lan preman iku akhire segel. Nanging Arjuna ora wedi lan bisa ngalahake preman iku. Saka kahanan iki Arjuna luwih cedhak karo Bening lan gawe dheweke tambah sayang. Wong-wong desa sing weruh kejadian iku uga dadi salut marang Arjuna. Nanging masalah ora mung nganti kene. Wong tuane Arjuna tetep ora setuju yen anake cedhak karo Bening. Piyambakipun malah ngatur supaya Arjuna nikah karo anake salah sawijining pejabat desa sing sugih lan ningrat. Arjuna ora bisa nuruti karepe wong tuane. Dheweke nekat ngaku marang wong tuane yen dheweke tresna marang Bening lan ora bakal nikah karo wong liyane. Wong tuane kaget lan kecewa. Nanging Arjuna tetep teguh karo pendiriane. Akhire wong tuane Arjuna bisa ngerti yen katresnan iku ora bisa dipaksa lan status sosial ora kudu dadi penghalang. Sementara iku, warga desa sing ngerti kahanan iki uga dadi pendukung Arjuna lan Bening. Piyambakipun seneng yen ana sing wani nentang adat lan pandangan kuno sing ora relevan maneh. Akhire, wong tuane Arjuna setuju lan manehi restu marang Arjuna lan Bening. Arjuna lan Bening ngrasakake kebungahan sing gedhe nalika nikah. Wong-wong desa uga ngramekake acara iki kanthi pesta sing meriah. Tresna sing tulus lan ketaguhan ati Arjuna lan Bening dadi contoh lan inspirasi kanggo warga desa liyane. Sawise nikah, Arjuna lan Bening tetep urip sederhana lan rukun. Piyambakipun bebarengan ngrumat sawah lan bangun omah sing tentrem lan bahagia. Desa iku ora mung dadi tentrem saka preman nanging uga luwih maju amarga semangat gotong royong lan solidaritas wargane. Saka cerita iki, dhewek bisa sinau yen tresna ora mung butuh rasa
nanging uga perjuangan lan keteguhan ati kanggo nebus kabeh halangan lan rintangan.